lan juga diatur kok kono ya. Siap untuk singolodro anak-anak, ayo lo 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 lah baiklah halale alah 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 wah mbahmu koyok ngono kuwi lakune alah mbah mbah kono kok dek ngoyo alah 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 Mbae neng opo mbae mbae. Mikile mikile. Alah Mbah neng opo Mbah neng. Radek rene Mbah, radek rene. Aja diceki nduk. Hah, ken teko kene. Lah iya. Mbah, Mbah. Tuwa-tuwa kok ya kaya ngono. Jenenge gaplek pringkilan ya Mbah ya. Iya ra apa-apa tole. Ah, iya. Aku arep kepengin delok kahanane bocah-bocah kae cewek-cewek kae. Kebutuhane apa kok do ribut dandan. Aduh ayu ayu. Aku ki nek ra wong ayu ngono ya cek gapek pringkilan. Watuke kaya ngono kaya. Iki kok ana bocah do numpak kuda iki arep menyang ngendi to iki? Wis tak cegate kene. Awas lo. Alah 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 Mbah. Oh ya ngono kok to Mbah, Mbah. Oh alah Mbah, Mbah. Lo la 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 la. Baik. La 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 la. Hop hop. Wong padha polahe dhewe. Pengen numpak kuda kok ora roh wong tuwek nang kene. Alah iya. Iki kuping po sungu diceluk kok gak dodungu. Oh, alah. Aduh aku ancek wedi-wedi aku. Wedi kudamu kuwi. Aduh. Iki iki are tak takoni. Kowe kok padha gemruduk rene iki are nandi? Arep nanti. Ajeng teng Kediri. Loh. Kediri ki ado wet kok pandean kengko. Bocah kok do. Aja sembrono ki nyolot wengi aja nang Kediri. Tujuanmu apa, Jajah? Ajeng kelamar Panji Asmara Bangun. Satu bila. Bocah cilik-cilik kok arep ngerak. Ngeramal ngelamat ngeramal ngelamat iya dek gue pengen bayar rada si dorongan iya iya gue ini arem rono iki tak sangoni jopo montro supaya ken Panji Asmara Bangun ken kepelut karo gue ya tak kayak pengasihan, yeah. Ya? Yeah. Dirungokke tenan lo ya? Yeah. Aku tak mate kaji do, yeah. Dirungokke. Yeah. Aduh, abot abot dadi kakek. Turongo turongo, jaran dawuk sing nunggangi bocah saka Madura utawa saka Ponorogo, ngagem kolok sumping gajah huling. Lat kebau munggah. Agemane cemeti sada lanang. Sabetake gunung jungkruk. Apa meneh disabetake segara ya asat. Apa meneh disabetake si jabang bayine Panji Asmara Bangun. Rayo kintil-kintil karo apa kuwi bocah-bocahku kabeh sing ngludra kaya ngene. Ya dirungokke ya.
wigati tenan lho ya. Nggih. Iki jenek tambahan. Bismillahirrahmanirrahim. Niat sun madhek aji kujaran goyang. Sabetake latar ki ya padha goyang. Sabetake gunung ya goyang. Sabetake segara ya goyang. Apa menenek Panji Asmara Bangun ora gelem goyang aku tak goyang dhewe bokongku. Ya Allah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul kutuk kadal kesit watu cilik kaya krikil jadah tak idiki kantil. Tum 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 tum. Ajarane sing goyang tenan. Sikile diangkat lho. Awas maju yuk. Golane layu parmi yo. Awas lah. Adalah jarane sitok rewel. Jarane Yuparmi rewel tenan. Yo jarane sitok keri lo. Alah. Jarane keri. Ayo dek yo. Tok tek tok
langsung jumanglo mengabar manyuro tumandang ngapa iseng jreneng apa tesan tok tok tek tok tok klung tok tok Dal yo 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 yo, alah lah lah, carane keri sidi yo lah, aduh, ayo, ya tumpak yo, sidi tumpak rono yo lah. Mekaten kala wayu tari singa ludra wonten ing saking bedhek wonten sekawan saking klegok menika wonten tiga bedhek tiga klegok menika tiga bebile mengke dipun wontenaken tari gambyong saking anak-anak saking bedhek lajeng saking nggih salin sih. Nah,
engko tari gambyong, Dik. Bocah kok yo reneng sing elek blas calone elok kabeh. Ayo, Dik, ya. Iki. Mekaten kalau wau kok pilih mangke tasih antawis jam 5 mungkin tembe rampung. Nah, iki. Niki dos pundi Mbak Yatman menika? Nggih, monggo. Lah iki mik siji nang kene.